Ancuk, aduh, kedatangan orang bukan lagi, bertamu guys. Barang mati. Kedatangan tamu. Halo, bos. Ya, Ancuk. Aduh, kedatangan lagi, guys. Kedatangan tamu, Song Koko. Halo, Cak Mat. Kabar Cak Mat? Cak Mat. Assalamualaikum. Belum sayang. Mas, berapa mas? Ya apa ya? Mlebu lah apa? Ora apa-apa, nyem mlebu ora apa-apa. Eh, matane kuwi anjen tukang. Ya apa? Ya apa? Eh. Apa lho? Hah? Iki kanca 20 tahun kabeh iki, guys. Numpuk iki, guys. Lah ini sak tega bali neh. Kowe iki anjen. Kowe pasti sik kangen nang gym ya. Ya. Wis mari iki nggih. Ya tak enteni. Kurung. Mlebu Singapura, rek. Mlebu Singapura. Metu Singapura, guys. Ngapo? Lho kok iki ndak iso sune. Nek wong ngene iki ojo mau belani. Wis iki. Wis sekarang sekarang ketemu wedhus sama wedhus. Wis gini ya. Ya guys ya. Apa gak lepas ae? Mas kira apa? Iki ya nek. Ya kan durung mati lho kok. Datang ngarep bilang sedoyo. Lah iya ngade tahun iki kok iki kan gak ini aku. Sare. Tapi awak mudane jelek iki ora enggak ya? Mas kepun kena kok lengkap lho ilmune. Iya re, memang ilmune bagus, guys. Mama itu ke penjara biar nanti gak ada kacau. Oka, oko, oka, oko. Tamu yuk kayak no kopi ngono. Tamu nih, oh enggak no kopi guys yang gini. Kita nggak ada. Saya gue campur loh. Iska mbak di pack menten, dicampur bau ya. Kalau di pack kalau menten, jaran mentenin ada aja melok di pack. Dan di pack ini dia melok mentenin ni kau nggak dusi kan? Tapi semari ta? Eh lo, kata aku nyuting. Ojo, raiso, raiso. Guys, ini pertemuan, guys, pertemuan wong. Wis gak ngiler-ngiler lho. Kawanane ngiler-ngiler. Ya stres. Galung nanti galung ya. Mau oleh njogo kret. Kret aku aku ya ide karat. Ya wis lekno ya tak. Ya wis enak.